Nek losgal niku kados nek sinten? Nggih. Kados Niki ditambah riyen. saderenge nggih niki jenengan sampun mangertos nggih kondisine nek mboten di fermentasi. Sehingga jenengan merasa kesulitan apa mboten? Nek badhe ngwokno ngoten niku lho. Kesulitan apa ngaten iki kempel ngaten. Nggih. Lah tujuane didamel bokasi niku supaya kondisine niku mawur. Nggih. Sebenarnya bokasi niku terjadi secara alami bisa. Nggih. Tapi prosesnya dangu. Dan itu pun ada syarat tertentu. Jangan sampai terkena hujan matahari, terkena hujan. Nek niki kula yakin terkena hujan. Mboten Pak niku kenging hujan dek wingi dibeton niku kok. Lah. Ono ae modele. Cuma ini kemauan Pak jenenge napa? Den mboten niku tetep Sana wali. itu di aopan ngeten. Mboten kenging jawab. Kadang niku langsung ten omah. Ketika pulang itu Nah, paling mboten maksimal. Terus umpama ya kates-katesan ngoten mawon. ketesan. Nggih. Tapi kondisine kan merongkol-merongkol ngeten iki nggih. Nggih. Nah, Berapa tahun nggak pernah diaduk. Niki sebenarnya tanpa jenengan damel bokasi niku mawon pun namine niki nggih pun bokasi. Cuman nggih, cuma mboten nenten trikodermane. Nggih, kan ngoten. Nggih. Lah cirine nggih adem ngeten niki. Nek pupuk pun dados cirine adem niki. Lah terus kula tanglet pupuk organik niku kok diarani pupuk organik niku jenengan percaya mboten? Organik kok diarani pupuk niku jenengan percaya lho mboten? Kalau nggak ada penjelasan lagi, mboten percaya. Nek kula mestani ngeten niki mboten pupuk organik. Pembenah tanah. Oh, ngoten. Nggih. Karena apa? Tanah jenengan kasih pupuk kimia berapapun tanpa adanya mikroorganisme tanah wassalam. Contoh jenengan ngemes sak piok gitu. Harapannya jenengan kan produksi ini dhuwur. Tapi hasilnya napa? Mboten maksimal nggih. Justru malah mati. Nggih. Karena itu menunjukkan bahwa mikroorganisme tanah utawi jasad renik di dalam tanah itu tidak ada. Sehingga panjenengan mau tidak mau harus menggunakan organik. Ngeten. Dadi nek kula mestani nek padat ngeten niki kula mestani pembenah tanah. Sebab nek diarani pupuk dimeson nggone tanduran ora nang jikat kan ngoten. Tapi nek diarani pembenah tanah kula masuk. Sebabnya dia menyediakan jasad renik yang ada di dalam tanah. Sehingga tanah jenengan paringi pupuk urea sak sendok mawon pun nyetrum kan ngoten. Nggih. Lah, ini sakniki kalau wau sampun diterangaken Bu Nina bahwa teknis daripada napa niku? Daripada pembuatan bokasi niku bermacam-macam. Nah, niki kebetulan wonten kewane nggih. Dawuh jenengan apa Pak nek akeh organike iki kewane akeh. Lah monggo niki mangke disalap mriki diobong, dalam arti diobong mboten ndamel geni. Nggih, diproses. Kalau wau kan sampun diseterangaken Bu Nina, suhune kudu dikontrol. Lah ngontrole piye jenengan punya alat napa mboten? Mboten. Mboten ngantil kula jenengan mboten ngantil. Niki tangan 10 jari Pak alatnya. Cuinan lho paham. Alate jenengan ngene iki alate wong tani kan tangan niki. Nggih. Selobok nang ngene nek panas ya ndang diurik, nek anget-anget kaya suhu apa ngono kae? Adem anget-anget kuku. Niku dijarno wae. Kan ngoten. Pun sakniki niki diratakno riyin, nggih diratakno. Di Pacolonggo. Ini ya sing tambah.